Semar Badrana ya. Ayo, manut dening aku tak boyong ana ing negara Ngastina. Jan. Wong mrawasa arep bola-bali. Sing sepisan aku manut, sing kepindho aku bangga. Wah, mati dening aku, mati dhisik. Wah! Woi! Woi! Koko Prabu. Hai! Ah! Dan wong pekok jebul wujuding sasra bau sasra hambara kowe to Kang. Golek opo Mur? Oh, aku ku sasra dadi opo ngono, rasane piye ngono. Kowe kuwi dadi bature wong Sabrang iki apa kurang mukti? Kok dadak dadi ratu Sabrang barang? Aku ora seneng yen pakartimu kaya mangkono. Pandhawa kuwi lagi arep bangun dusun Karakadempel kok arep mbok krenah patine. Lah, mungsuhe Semar. Iya Mar, ndelok ngapura. Sing mburi kae sapa? Termija. Termija sapa? Ora sapa-sapa. Aku ya gur manut Kang Togok kok. Kang Togok dadi buta, aku ya dadi buta. Kang Togok dadi limbuk, aku dadi cangik. Wong loro kok do edan kabeh. Kudune iki nek sing siji edan sijine ngelekke, sing siji ngelekke sing siji edan. Nanging nek edan kabeh ngene sing arak ngelekke sapa? Sing ngelekke ya mung Yuni. Aku ora seneng yen pakartimu kaya ngono. Yen kowe arep ganggu para Pandhawa kowe arek ngosak-ngasik katentremaning para Pandhawa mungsuhe Semar. Aku sing mbelani Pandhawa. Piye? Oh iya, njaluk ngapura, Mar? Sekarang aku ora duwe bayar, ora duwe duit. Dadi ratu Sabrang ngene lak bayare mundhak. Wis. Kowe engko nek ora bali klambimu dicepoti anak-anakku kabeh. Wah, iki salin bubukan iki. Mundur kowe. Wis kaya gentho. Wis raine diabangi kabeh. Mok congor gedene semono. Kowe nggo gawe kendang kowe keneng kowe. Iki Pak D Togok ta iki? Iya. Aku gongwo lah. Kowe ngapa dadak dadi ratu buta barang? Arep ngrenah patine para Pandhawa. Nek arep ngrenah patine Pandhawa mungsuhe Bagong, Raden Bagong. Pandhawa kok ora dikrenah patine. Kowe malik dadi wujuding ratu buta. Ora manjur. Iya, njaluk ngapura. Iya, tak ngapurani nanging ada satu syarat. Apa neh, Gong? Beskapmu kuwi dicopot. Apa beskap? Beskap sarung karo kowe sumping kuwi cepot. Waduh. Langko bali wuda aku. Wis ora gumen. Wong edan ra duwe isin. Wajan kewirangan iki. Ya. Yo.
Lah kene ya gur padha. Gur beda wernane. Apa nih jam gandulmu kuwi lho? Jam gandul. Engko nek jam 12 ngono lak muni teng tong teng tong. Mbok tak peke hus aja. Kuwi jam siji-sijine. Wis entuk aku. Beskap anyar, jarik anyar, sumpeng anyar. Dadi Raden Bagong. Sing mburi iki kayane urung diudani iki. Ngapa? Ngapa? Urung tak udani kowe. Beskape dicopot. Sarunge dicopot. Sendale copot, jame copot. Kowe bathuk dinahi tato gambar kala jengking barang nggo ngopo? Cepet. Iya ya. Ah jan kewirangan. Melu-melu toko kok dadi sik. Nah. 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 Sudah iki. Padha ta? Wah, jan kewirangan. Aku njaluk pamit. Semar yo, bali yo kowe. Pusaka kok ampuh tenan. Tak nggo mateni ratu buta loro langsung mati. Teksek. Sektek. Coba tak ruwate wujuding jemparing iki. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Ler kencang ngresang mawe gandrung. Nggih Sang Semar Badrana Harsa hangruat wujuding jemparing salah kedaden wujud jemparing punika sejatining wujud Sang Hyang Bathari Durga. Durga kok kaya ngene. Wah. Waduh. Betari Durga kok lanang. Ora ana wayange apa ya? Wah. Aduh. Kowe kuwi sapa? Aku Prabu Harimurti, Prabu Harimurti. Yo. Saking kasatriyan Sela Belah. Aku kang kautus dening Togog Sumawana Bilung. Bakal ngrenah batine Togog para Pandhawa. Mula kang sangka iku tak jaluk sarana apik, Semar. Maju kene ora tak pateni. Wong-wong kara kadempel. Lah, mangke riyen. Niki wau Betari Durga. Kok dados wujuding ratu. Yo. Pancen. Aku iki wujuding ratu. Aku dudu wujuding Bathari Durga. Mangke riyen. Mangke riyen. Panjenengan sanes wujuding ratu. Kula mangertos ambu-ambune yen kembang kenanga niki mesti Bathari Durga. Ayo. Panjenengan badar jatining wujud napa boten? Aku iki Prabu Harimurti.
Aku nata ing sela belah. Weh lah tak pateni kowe. Ayo, Badar sejati ning wujudmu apa ora? Aku Prabu Harimurti. Aku Prabu Harimurti. Aku dudu Pandya Betari Durga. Weh lah dalah. Ayo tak pateni kowe. Oh! Mati kowe mati. Kok mungsuhe saya empuk. Mau awake metekol kok saiki halus. Rasane kok ayem. Kakang Semar. Waduh, wah. Wujude durga tenan. Kowe to? Nggih, Kakang Semar nyuwun pangapunten. Lah dalah. Kowe kok Badar jati ning wujud? Kowe kok dadak ngrenah patine para Pandhawa? Pangajapmu arep ngopo? Nyuwun pangapunten. Kula menika mung padosaken tedhanipun para Baju Barat. Iya kena. Golek pangane Baju Barat kena ning ora ampe awur-awur sak penake dhewe. Yen kowe arep ngrenah patine para Pandhawa, langkahi sik bebatange Semar Badranaya. Ayo, sak kendangmu tak tututi. Inggih Kakang Semar nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Kakang Semar mboten duka to? Ora apa-apa. Aku ora duka. Aja nyedak redak. Aku ora duka Cahayu. Ora apa-apa. Madhep rono. Kula badhe dipun napakaken. Wis nggo ngluwari ujar. Kowe marep rono. Wajan, werna-werna lho. Betari Durga saka pundak tekan bangkekan kok lurus kaya buk. Lurus blujur set. Nanging menika saya kathah ingkang tresna dumateng kula. Sinden-sinden menika nggih kalah kalian kula. Ayu kula. Ngono aku ya ora sudi karo kowe. Jarike dicepot. Waduh. Badhe dipun napakaken. Nggo ngluwari ujar. Wajan werna-werna lho. Pun. Kacamatane dicepot kaya Mbah Deadi. Wajan werna-werna. Rambute engko dipotong, rambut dawane kaya ngono. Nggih ngestaken dawuh. Kok werna-werna to? Lah iya engko ngluwari ujar. Ngluwari ujar anggonmu bali ana ing dadang mangore. Wah nggih ngestaken dawuh. Ayo, kowe bali yo. Yen kowe arek ngrenah patine para Pandhawa, kudu nglangkahi bebadange Semar Badranaya. Pandhawa kok arek dikrenah patine, kowe ganggu para warga SMA Negeri Dwawana Sari kene mungsuhe Semar.
Werkudara. Apa? Ribet saka negara Ngastina wis kawudhar. Sejatine wujud Prabu Sasrabahu karo Prabu Sasrahambara kae wujuding Togog karo Bilung. Oh. Wujuding Togog karo Bilung. Iya. Wah. Mung batur arak dadi ratu. Kowe kabeh cara kuwi dilakoni dening Togog karo Bilung. Sabab Togog karo Bilung kuwi wong elek. Wong-wong sing jejeberi pakartine. Menghalalkan segala cara kuwi elek. Iya. Sabanjure piye? Werkudara, Apa? para Sata Kurawa kae ga lho. Padha gliak-gliak saka Brang Wetan. Undurna para Sata Kurawa. Tentremna jagat dusun Karangka Dempel, Werkudara. Yo, mangkat. Ayo, mati dening aku. Wah. Ayo. Wah. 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 Wo wong edan, wong edan. Werkudara, apa? Ayo. Para Sata Kurawa ndurake. Raden Dursasana. Wah, jejeli tungkak. Wait. Ayo. Us. Jagat Dewa Bathara. Puspada mundur ning madyaning palagan. Werkudara. Iki nata Ngastina Prabu Duryudana Ladenana. Ayo. Semar Badranaya kudu momong dening para Sata Kurawa. Ora gelem momong dening para Sata Kurawa, Semar Badranaya bakal tak tukel gulune. Wah, yo rasakno. Wah. Ayo. Hei. Ayo. Waduh. Hah? Wah. Hei. Wah. Saya
musuhe saya akeh. Ayo, padha bali ana ing sipat baratmu dhewe-dhewe. Koko Prabu wonten dawuh Yai sedaya perkawis saking lelampahan menika anggenipun para Pandhawa kang sayekti mbangun dusun Karakadempel sampun purna Koko Prabu sumangga hamiwiti anggenipun badhe mbangun dusun Karakadempel nenggih menika hambangun wujuding moraling para warga padusunan supados tansah matsinamatan daya dinayan rukun tunggal cipta rasa lan karya kanthi asesantimat sepiyeng pamrih raming gawe guyub rukun gotong royong. Nggih ngestaken dawuh Yai. He nyuwun sewu. Sumangga Ndara anggenipun badhe bangun dusun Karakadempel. Mugi anggenipun para Pandhawa kang sayekti bakal bangun dusun Karakadempel menika dipun tebeaken saking memala
dipun tebekaken saking bebayaning marga. Ugi dipun caketaken dening Karahayon lan Kawidadan Ndara. Nyuwun sewu. Menawi wonten tembung ingkang kirang pranani saha tebih saking kasampurnan dumateng para warga SMA Negeri Dwawonosari, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kupat siniram santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.